Bawang uyah niku mesti to. Mboten nggih, mboten lali. Terus iki sumbere lho. Terus bawang brambang uyah campur. Oh, nggih, Mas. Bawang brambang uyah. Ya, Terus bisa ditambahi. tambahi apa? Apa? Oh nek apa nek ora mudeng. Lah nek ora ngerti ku takon sing ngerti. Iya. Iki lho gurune Nggih napa to? Napa to, Om? Aku iki ning gone omahku wis buka toko Padang. Cep yo Mas yo. Masakane yo pinter. Wah lah gen toko kula Padang belas ora ana apa-apane Pak. Mau Padang. Tapi nek perkara masak takon aku. Nggih. Jangan bening. Jangan bening ku brambang, bawang, uyah aja lali. Campur apa jenenge micin saiti aja lali tambahi kunci lambar jahe pemadheke kaya iki colok kecap cerit. Oh, ngoten niku bumbune. Sumbere iki. Kuwi nek bening. Lah nek umpamane pengen masakne gule. Lah gule bawang, brambang, uyah aja lali. Ben sedep tambahi apa? Micin cek aja lali campur kunci lambar jahe pemadheke kaya iki colok kecap cerit dadi gule. Nek rendang. Halah bawang, brambang aja lali tambahi uyah titik cerit. Campur kunci lambar jahe pemadheke kaya iki colok kecap cerit. Oh, nek jangan asem, Om. Jangan asem. Bawang, brambang, uyah aja lali tambahi kunci lambar jahe pemadheke kaya iki colok kecap cerit. Oh, ngoten niku. Asem kok dikei kecap lho rasane piye. Tapi ning dusune iki, dusun Bambu iki. Iki enek makanan khas dusun Bambu. Napa, Mas? Bikang. Bikang khas Bambu itu ada. Nggih. Ada itu. Niku nek bumbune apa ya padha dikei cerit barang iki ben sedep. Mboten, Mas. Lah penyebabnya? Nek bikang bawuk niku mboten sah dicerit. Soalnya saged ngecerit piyambak. Kuwi Nggih. Allah. maksudnya iki nek apa? Aku nek iso ngombe. Aku nek iso ngecerit terus gak Sekedap to, Mas. Niku maksudnya bikangnya saged medal cerite niku maksudnya jerone ten coklate ngoten niku lho. Dadi dicapet mak cerus ngoten. Pikiranmu elek. Lumer. Ya. Tapi ning gone desamu kono ya ana sirah sing di fresh care. Ben ora ngelu. Iki sing satunya disapa? Namanya siapa cantik? Iya, Selamat malam Mas Andi. Iya, selamat malam. Nama saya Aulia Pangesti. Aulia Pangesti, Aulia. Ya. Nama panggilannya siapa? Sayang bisa. Jok. Lebih toh. Jok ngono iki live streaming. Dan Apa nek live streaming hubungannya apa? Lu saya itu selalu menjaga kesetiaan dengan istri saya. Oh, biasanya sing gundul-gundul iki pancen saking setiane nyuwun sewu. HP kula niku wallpaper niku gambare bojo kula, Pak. Oh, ngono. Wallpaper. Lah niki gambare bojo kula. Kula niku ana masalah. Sing ngabot nyawange foto bojo kula niku masalahnya koyo enteng, Pak. Kok iso? Ya mergo sing masalah sing ngabot ya iki situ di HP. Dadi aku nyepele wong wedok kowe. Mangsane. Ayo nembang. nembang apa, Dok? Musik, Mas, Musik no harus. Musik. Anu lho, apa ki Puspitana lho? Puspitana. Musik. Berpacu dalam melodi ya di nganggo kanca-kanca kanoman. Pun ready Mas Rio? Puspitana iku anu lagu yang lagi tenar Mas ya. Betul. Wingi nggih ada lagu Mas ya. Apa? Sing duet niku napa Mas? Ora enek. Mboten enten to? Mboten. Oh, pun kena ciptane dilarang. Video klipnya wis dihapus kok. Mas kula pengen tanglet Dalam BC niku napa to? napa? BC wau lan jenengan kok bahas-bahas BC. BC kuwi saus. Anu kepanjangannya napa? Saus BC. Saus BC. Kecap BC. Oh, siap. Tak kira enek kepanjangan. Oke, sampai nggih ngecerit nih wau to. Wis. Malah diterus nih kok. Lah kok malah dicetakne lho. Ayo sosolan Temui. ngetrit. Ayo, Puspitana. Hey! Sesarengan Asta Brata. Suka. Mbak Aul. Ada Mbak Yovika. Goyang. Niki kata requestan Mas. Nomor niku. Niki saking panitia ngresakaken requestan kewatah niki. Wonten Talu Kusuma lajeng bedol kayan huru-hara
kalajengaken Ketawang Saraswati. Lajeng srepek tutur sirep tabrak srepek arum-arum. Kowe urutane ringan wayang iso. Oh, iki urutane wayang lho. Urutane wayang iso. Tak kira panjalu. Iki piye dudu pir kok diwacakne lho wis masaku. Wis naskah dalang bareng. Ya, terakhir. Permintaan wonten mangkoning Pak Dalang. Dik Sinta, Mbak Sri karo Mbak Probo lagi. Probo. Ayo Sinta karo Sri. Ayo, sepatu ya. Yo. Hey! Yo. Napa, Mas? Sing tak disapa sih ta, sapa iki? Iki lho, iki murid-muridmu iki disapa dhisik to? Iki guru vokal bareng. Lah kan iki wis gak tidak lain tidak bukan adik-adik saya ini. Ada adik Sinta iki mahasiswi lho. Mahasiswi ndi? Mahasiswi UNESA. Adik tingkate Mbak Probo niki. Termasuk juga adik tingkat kula, Mas. Lho, jenengan iki Unesa. Kula teng UNESA niku 3 tahun. Terus kelas ngaken teng UGM 4 tahun. Universitas Gajah Mada. Nggih, terus terakhir teng UGD 3 minggu. Loro kuwi malah. Nek Mbak Sri nggih pun tepang nggih Mbak Probo. Mbak Sri niki wah pun kelet kali kula. Seri iki? Mbak Sri Pestek iki ya. Niki Mbak Yu kula. Tas sekolah. Sudah lulus S2 loh ini. S2. Makanya sampean iku jangan meremehkan Ojo seorang nyepelek. seniman. Apa meneh wong wedok iki S2, iki wis calon guru, iso dilanjut maneh. Mas Dalang ya guru. Delok. Aku ya guru. Mantan. Tapi kan ya guru. Mereka dipercaya. Tapi Mas Andi kok gak meneruskan di S2 Nah, kenapa? iki lho. Karena nyuwun sewu, saya itu lebih mengutamakan pendidikan anak, sing tua ngalah. Oh, ngaten. Nggih, karena nyuwun sewu walaupun panjenengan tasih enom, kula tasih tuwek, pun tuwek tapi cara pemikiran itu beda kualitas, Mas. Dedikasi pendidikannya hebat. Pemikiran nyuwun sewu, niki jujur mawon nggih, logika nggih. Logika. Jujur, jenengan nek tangi turu, sing sampeyan goleki napa? Yo HP no. Apa? HP no. Nah, iki namanya seseorang yang sudah diperbudak dengan teknologi. Kan yo kan untuk ben sing Umum. ngabari sapa? Niku namanya beda kualitas kali kula. Kapan nek wong nanggap? Kula nek tangi turu sing kula goleki niku anak kula sing ragil, Mas. Beda kualitas nggih. Cinta anak berarti. Boten. Lho, lah kok iso? Mergo isuk HP kula niku digedolan anak kula sing ragil. Ya padha ya HP. Beda jenengan HP kula anak kok. Lah ya wong ngapujere goleki HP-mu cekel anakmu ora. Ditanya itu loh Mbak Sri itu dari mana? Mbak Sri dari aku tepang iki teko Nganjuk to iki. Nggih, laras. Sing Mbak Sinta sing turun tepang. Nganjuk ugi. Oh, sama. Nggih. Lanjut semua. Kelas berapa Mbak Sinta? Semester 7, Mas. Cita-cita. Cita-cita. Pengen dadi manten. Lah iki ya karep milih kok iso sampeyan iki. Cita-citamu apa, Nduk Sin? Guru. Sri cita-cita. Halo Mbak Sri. Pengen jadi dosen. Kalah karo Sinta. Iya kok kalah. Strata pendidikan paling tinggi itu guru. Dosen ku ngisor. Tapi kan dosen kudu Tapi S2 kan, sih. Kudu S2 sih. Loh, tapi paling tinggi itu guru, Pak. Kok iso? Loh, nggih. Kok iso? Teng kayangan iku enten Betara napa? Betara guru. Napa enten Betara dosen? Ini wayah. Wayang. Guru dhewe. Kok iso diparno ning wayang. Ayo bertiga kesepakatan nama kali Mbak Propo. Oke, siap. Ayo, nama ya. Kita kembangkan. Apa itu? Lunging. Lungan Lunging. Jaya mah. Lunging, Thailand lunging. Padahal kayak sambal kemangi yang arani jangan asem. Ya lunging. Monggo aku Sema Wijaya. Yo, heeh. Yuk, yuk. Yo, dadekne Mas Ryo. Heeh. Hey, yo. As
Sabrata suka. Lunging bakar lan semi puspita ing taman sari manglong manungsa wangi kelawan wulan ning dadari ngamberong
Pak. Nggih, niki wau Kusumanala, Mas. Malah sih kowe. Apa niku? Oh, nyuwun panyuwunan lintang asmara, Mas. Saking anu Mas Kukun. Mas Kukun anu Paling Kukun. Anu, noto kanca-kanca seniman kalian. Oke. Dipinangane pisan piye? Siap. Mas TB ya. Monggo. Ayo, karo sapa monggo? Heeh. Sapa Mak milih Mas TB, milih. Wes, ayo wong loro diajar sapa iki? Sapa durung iki? Milih. Gadrung neh aku, gadrung neh karo iki neh. Oh, ambek iki, Mbak iki Kakak ya. yo PK ya. Aku wis gadrung karo cocok karo iki. Heeh. Yang penutup ya. Nggih, penutup. Heeh. Yuk lintang asmara. Langsung mawon kanca-kanca. Oke, yuk, ayo langsung. Monggo. Oke. Alah Mas alah. Tebe. Dalam. Irwin. Alah yo wis ben. Pasti luwih mesti sing kene. Asta Brata. Anggap nang rasa hatiku tresnaku tulus jane. Senadyan ngarungi bayu segara rasaku ora bakal serno. Senadyan nyawa ancen segoroko wis tresno ra bisa dipisahno. Mbak Seli. Dalam Mas Kadir sayangku. Mulai ras do dibuka lawang. Mangan iku Mas. Ya. Om Tebe. Siang pantoro ratri mung eling mani sing api setiaku bisa anduweni marang Rasa hatimu masa? tresnaku Piye? tulus jane kalbu. iyo Senadyan ngarungi bayu segara rasaku ora bakal serno. Senadyan nyawa ancen segoroko wis tresno ra bisa dipisahno. Ilis tresno ra bisa dipisahno. Terima kasih Mas Andi TB kalian. siap nggih. Gandul, nggih, jumawa sami-sami macange Bulimbo. Nggih. Perkawis lagu kula lanjutaken wonten ing season goro-goro. Siap. Aku Mas Gandul kalih Mas TB ndonga napa monggo. Ingkang wigati namung saged ndedonga insyaallah dalam ulang tahun Korpri yang ke-54 selalu semangat dalam mengabdi untuk negara. Amin. ASN, BUMN, BUMD juga pegawai pemerintahan terutama Kota Mojokerto. Spesial buat Ibu Wali Kota Ning Ita, insya Allah semakin amanah. Amin. Membangun Kota Mojokerto sesuai dengan spirit of Mojapahit. Mojokerto jaya-jaya selamanya. Mas Gandul. Selamat juga atas Hari Wayang Nasional. Betul. Dan semoga budaya kita tetap ngerembaka rakatilep kalih kabudayan monco. Karena budaya itu adalah satu jati diri. Kalau kita ingat dengan jati diri, insya Allah tidak akan mudah terpecah belah dan juga dijajah oleh negara lain. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Matur sembah nuwun ning Semarang tuku kluwah. Apa kuwi? Nek kurang bendo nanggap neh. Oh ya. Tiada Gading yang tak retak. Apa itu? Saya selaku perwakilan dari Gading mengucapkan maaf atas keretakan Gading dengan Gisel. Lah kaya sama nang teko kono. Serang-serang aku ya Mas ya. Matur sembah nuwun. Ya. Rayu. Dek, piye ya? Ya tawis sesaji Kang Sinum tak derekke.
Pumrekang bala lumares Budaya